Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Yunan Kowivi. Kali ini saya akan berbagi video Bang, tentang apa toh? Sik toh. Ki lho nek telo gawedi super iki duk ukurane. Ukurane mukon golekne apa toh? Hampir 3 meter up. Tolong meter up iki. Ya mau. Pegel apa? Ini harus viral, guys. Telo 3 meter up. Kayak pecut sama diman. Ki harus viral. 3 meter up, guys. Kicik tas, ki iki ceklek pucuke. Pucuke ceklek. Oh, gak iso aku ndak. Masuk iki. Tinggi bibitan unggul. Ki pegel apa toh? Kata molwo, guys. Molwo. Viral iki harus viral. Rumah apa iki? 3 meter up ngerus itu hari ini. Oh, apa toh? Iki sing nek molwo akeh jambu abang ya akeh. Temeane ya kok ketok ngrebah. 3 meter up ki mendung arep udan, iki pemeane dhewe ngarep ngono. Mateng ngapusi. Iya mateng kuwi. Ngapusi. Yo mateng. Uyuh mantap. Dikilani. Ciro ru 4 mo 6 2 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20. Dikit 3 meter kuncul. Kuwi sakmono sak meter. Ngono lho, kuwi sakmene 2 meter. Wih, sakmene 3 meter. Tuh, metang meter. Meter ani duwi. Meter. Wong iki menggo-menggo e. Harus viral iki. Harus viral. Wong gak kowe nek sikile nek tangan ning ngene lek ngukur ya gur sret nang dhuwur ngono to. Si anak itu. Cek ketok wajah aku, guys. Wis ya. Matur suwun. Kudu viral iki. Gak viral. Tak gawa puke nggih jambu. Ini dute lo, guys. Iki pecut sama diman. Ini ular. Iki pohong. Diceklek. Enggak ceklek lho, San. Tak mau ceklek toh? Ceklek guys. Kowe nanya ceklek. Guys. Tak ceklek nek, Bang. Aja sik, aja ceklek sik lho. Kan ceklek dadi loro. Iki. Iki man. Wah, togel guys, guys. Ya, aku. Togel guys. Ini lho. Kasihan Jonani, guys. Semprol dia. Wes matur suwun.